nutuk ora nganggo sandal kowe. Dalang kocluk. Kene lho. Kene. Ben paguyu ombok iki kok. Aku yo wis gawe yo diatong-atonge ro dhewe wis ngene-ngene terus. Kondang. Nggih. Piye? Ora sida kok ngene-ngene. Sing marahi Mas Eno kuwi lho. Lah ben dangdut. Yo ketok lah ngene ngopo? Iki ketoprak. Alah ndak sakite lho. Yo kok. Lho nek ngene tok. Aku kan jadi gimana iki lho. Apa ta? Apa enek ketoprak kok irkane papala? Palapa kok papa. Palapa kok papala. Palapa sesu. Ini kok ya gerigingin dah. Ya aku gak mau no. Ketoprak. Ya ya asli asli mas asli. Ya ya. Asli. Guyu. Pengen tak ngenek nih. Kae lo kae lo musuhnya kae lo. Kim pengen cemburu. Kim pengen. Kia nonjuan Prahmen warok suruh menggolo sing internetan. Ya. Ya. Kita sing dapuk aku. Nderek. Tatin dadi Suminten. Nggih. Subrotone iki. Ya. Ayo. Oh, kok tak dapuk bagus lho. Terima kasih. Subroto nek apik, aku ya sumoprot niki. Lah iki Suminten aku Subroto kowe dadi kolor. Ha kolor mek nyelempet tok e. Ha iso pok-pok. Ayo, Dik. Ayo, Dik. Kentongan, Pak, kentongan. Duduk. Duduk. Wonten kasar kentongan. Duduk. Ya kula nderek mawon. Monggo Suminten edan. Bapake Suramenggala omongan karo anake. Aha! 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 Tok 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 tok. Kene iki. Anakku Suminten. Wis pulang-pulang dino bapak kowe mikirke kowe ngopo kowe kok katon susah ngopo eh ya ape caca Suminten inje bapak bapak ki warok. Omong mangan sih. Sesa budha ya. Iya. Ya. Yen kowe ora di. Bocah lanang iki sing ngampek katresnan. Nah, ngono lho, tak omong mangan sih. Ya bejo ketok. Suminten. Wes. Iya nganti ono opo apa? Bangsat. Aku tak omong-omongan sik, ketoprak iki. Lah ketoprak, anggar ngomong tok. Anggar ngomong tok iki ketoprak capopo ngono lho. Yogja. Waduh. Sebrata. Sebrata. Ora ngising-ngising iki. Kowe iki anake siswa budaya kok nganti Pakde Daryadi min sapa to? Gayamu. Eh kana, dadi sebrata. Ngece kowe, ngece. Sing ngece sapa? Untukku ngene ngece matamu. Are ngece. Sugeng dahar, Mas. Kok sing urung bar-bar. Sewuwi nek. Konca induk sawi. Eh, kenapa? Sido. Sido ya sing bener. Eh, tenanan. Aku tadi apa? Brot Subroto.
sinten? Orang no wanita liya sing tak tresnani mung ku coba kowe su. Ngapain dia tadi, Mas? Kok menikah terus nanganan men jenengan lho. Pun kakak. Palapa iki janus malah tenan malah korban sirah barang ketoprak dangdut iki kocok e Pak. Lah iki ora tau urip ning Yogja. Lular-lulari e. Ale. Tenang. Anu Mas, panjenengan mawon Mas. Oh aku weh. Aku wis iki cetok ora pae Pak. Iya. Ya. Kondang jos. Tenan. Suminten. Suminten. Kok antem ngono lho. Sandal kene. Dalang kocluk. Kene. Kene. Ben Pak Guyu mbok iki kok. Aku ya wis gawe kok diatong-atonge ro sithik wis ngene-ngene terus. Kondang. Nggih. Piye? Ro sithik kok ngene-ngene. Sing marahi Mas Seno kuwi lho. Lah ben dandut. Yo kita lah ngene ngopo? Iki ketoprak. Alah ndak sakit lho. Ya kan. Lho nek ngene tok. Aku kan jadi gimana gitu. Lho. Awakmu ki jadi aku ki sing ngobah niki ya bingung. Kene ndak masalah, kene iki koyo grigingen ta. Ya aku gak mau no. Ketoprak. Ya ya asli-asli Mas asli. Ya ya. Asli. Guyu. Pengen tak ngenek nih. Kae lho, kae lho musuhe kae. Lha iki pengen cemburu. Ki pengen kae musuhe kae. Aku nek dek ngene-ngene kelingan film kartun sing kadal ngene-ngene. Mas. Lucu jaan, Mas. Lucu jaan tak pasarke sing Jogja. Lucu lho. Oh iya. Piro, piro. Piro. Tapi itu saya ketar. Aku bayaranku pada Lopez. Ayo karo kono. Kono kuwi itu saya nggawa kompor kok iso. Loh, kok bojoku PN wis. Kok gak bojomu kentir kok. Lah lah, wis mari. Yo, serius serius yo. Tolong isi dore. Tolong. Wah, ayo aslinya bagus. Tenang. Kau ngono kok bagus. Tok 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 tok. Suminten. Iya. Senajan tak aku kau terus dening Romo. Ije. Neng aku tetap Trisno karo kowe. Suarane gede itu. Suarane gede. Suminten. Nah. Ije kang mas. Gede ke mana? Orang. Kurang gede. Suminten. Kaya Pak Pujo Siwoko, kaya Pak Budi Hartanto, kaya Pak D. Daryati, ngono kae lho. Suminten. Kok rupamu jelek tenan to? Rupane jijik tenan lho kowe. Gedhe no ben kita wibawa. Aja meneh kowe wong aku dhewe ngoceh muka. Ora. Iki lho, mbok tempelke mic lho. Suminten ngono dadi kaya. Lah amlane aku nggo mic dhewe. Dadi ben ndak beresiko. Oh begitu. Suminten. Nah. Injih Kang Mas. Ora ana wanita lho sing tak tresnani ku jebul kowe cahe. Menika Den Mas Broto napa sanes ta? Aku ya Den Mas Agil. Hah? Broto. Broto? Broto Seno. Saestu? Den Mas. Aduh Kang Mas, kula niku matur panjenengan kepawu Den Mas. Aku seneng lek pas adegan iki aku paling seneng. Seneng apa? Wis to santai wae. Ngene iki Pak Santoso ya menggalih piye? Entek jutaan kok ora iso kaya aku.
Sami. Ya bejane dhewe-dhewe to, Den. Duduk. Ya, aku tresno karo kowe, Cah. Duduk. Napa nggih? Besok sing bakal dadi bojoku ora ana wanita liya kejaba mung kowe, Cah. Saestu to, Den. Suwitun. Tok tok tok. Suwitun. Lewar. Lewar. Warok. Lah yo warok iki lek singkat lewar. Kok lewar? Suwiden. Inji Rama. Kowe kendel karo Den Mas Broto, eh? Lah iki lah kula tresna kalian Den Mas Broto lho, Rama. Kowe bocah desa, eh? Anake bapak. Iki ngono pepundhen aku Den Mas Broto, eh gak loro atimu kowe. Lah nek jenenge tresna nggih mboten mandang menika sinten lho. Ayo ora mandang kepene iki bendaramu. Oh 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 oh. Lewar menggo. Lewaro, waro. Den Mas Broto. Nggih, anu Bapak Suramenggala. Bapak Suramenggala. Bar mangan, bar warak paling ngelok nih. Panjenengan tresno kalian anak kula. Mboten wonten wanita liya ingkang kula tresnani kejawi putra panjenengan. Nanging pun digawe loro atinipun Den Mas. Mboten badhe kula nglarani manahipun ingkang putra. Pripun? Apa? Kowe iki ngomong. Lah wis omong lho. Pripun? Mboten badhe. Swiden. Inci Rama. Kowe yo tresno. Nggih, kula tresno saestu kalian Den Mas Broto menika kula sampun tresno. Menika. Swiden. Nggih. Kowe ora iso mergo Den Mas Broto wis digandengke karo Cempluk Warsia. Kenapa nggih to Den Mas? Kuwi hoak. Hoak lho Rama. Yo ketoprak kok nganggo hoak. Modern kok. Oh iya. Apa wang? Ketoprak gaya baru. Ben wangun kaya yo ngene. Suwitan. Ora wagu ketoprak. Turu. Kita mriki mawon kula ajeng kalih. Kowe yen diomongi bapak kowe manut to. Kula seneng kalian Den Mas Broto lho. Den Mas Broto. Wonten dawuh. Yen nganti wonten napa-napa ne anak kula suminten. Sinten ingkang tanggel jawab. Menawi mau menawi wonten menapa-menapa kan ingkang putra kula ingkang badhe tanggel jawab. Saestu. Penyan saged kula cepeng pangandikan panjenengan menika saestu. Menawi mekaten benjing enjing kula badhe sowan wonten kadipaten ngeteraken anak kula suminten. Monggo kula aturi sowan wonten ing kadipaten Ponorogo. Ngupados inggih menika. Saestu lho Rama nggih. Iya. Yo tak terke nggih anakku suminten. Sewang-sewangan benjing-enjing kula badhe sowan wonten ing kadipaten Desman Broto. Kula ratos rawuhipun panjenengan wonten ing kadipaten Ponorogo. Singkat cerita, Den Mas Broto pun rabi kalih Cempluk Warsia. Suminten mikir dhewe stres edan. Oh nggih. Bapak. Piye, Ton? Kula rak nggih sesuk anu to wayahe kula nikah kalian. Niku lho Den Mas Broto wis pun dipun disiapke sedaya to. Sami kula sesuk nek dandanan niku dandane paes ageng terus ditanggapke wayang ning aja dalang seno aku mah. Kowe yen omong ngono kuwi apa ra kleru eh? Lah nggih kula rak nggih ajeng dawuh kalian Den Mas Broto to. Kuwi ming kabar ora dadi. Lah sinten sing Den Mas Broto wis ora sida rapi karo kowe. Saestu Rama? Iso. Mama masa nggih kula kalih sinten nek Den Mas Broto kalian Cempluk. Tok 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 tok. Suwitan. Kowe. Mama kok ampun ngoten iku to sing ngomong sapa lho. Kula iki wis tak siapke kabeh. Aku wis manikir pedikir kabeh lho. Bapak delok Gresik pos. Kuwi yen Den Mas Broto wis rabi karo Cempluk Warsia eh. Kok Den Mas Broto ngoten lho kok pamine wis tak cepake kabeh. Kok wis tak cepake lho. Apa teh? Wis kowe ora sandadak gayo lintang. Lah kula nek ngene iki sok edan lho Rama. Kok ora
golek karyawan kene wae. Kok mboten purun. Pokoke nek ora den Mas Broto aku mah. Ya nangel-angel apa tak rabi dhewe. Ana mon iki malah piye to iki? Aku njomongi bapak ora kena. Terus kula kedah pripun to kula sampun. Ayo wis ora usah dipikir. Ngono. No, rasa dipikir. Ayo lalai. Tak dedet. Kula mboten lho ora mah. Kriok. Tak dedet. Saiki ora ana dapukan walang kok ngene iki. Suramenggala. Oh, Suramenggala, tak kira ana siluman walang teko. Wah, ora kepenak kowe. Walang ngentup sampean. Ya ora kena nesu kok ya. Aku lek mlaku ngene kaya walang. Hampir gagah kaya. Tak kira nek iki adegan iki terus muncul siluman warok ngene kowe wagu po. Oh, ya ya gagah. Ngene wangu. Ha ya. Tak dedet coba. Oh, peluh. Kakek aneh sulam menggolong. Mama ini kepiet lagi malahan lho. Kowe wis gawe wirang. Anakku Suminten edan neng. Sing gawe wirang sapa? Anakmu Cemplok Warsiah rapi karo Den Mas Broto. Sing nyuwun Kanjenge Adipati tutu anakku. Yen kowe sing dadi pepalang mungsuhmu aku kek. Aku ra malangi kowe lho kek. Sing dadi karepe putrane Adipati ya kuwi anakku ya Cempluk. Nanging anakku Suminten dadi edan gara-gara kowe. Kowe ora gara-gara aku ning mbok tongol-tongolke. Tuwek padha tuweke. Tuwek ra pangan codhot. Dibuktekke ana ing papan kene kek. Perang neh iki lho. Oh, alah golek adegan iki. Woi apa aku? Warok warok joget sih. Warok joget sih. Woi sabar ya nduk ya. Terus kan sing repot ta niki rene. Sabar ya. Loh. Kok nyapa mbok kon sabar iki? Lah waktune mepet tak sabar sih dulu. Tak. Oh. Kakek ane golong. Nek cara aku dadi kowe ora iso salto isin. Pindho. Kudu ngungkuli pindho. Ping pinten? Pindho. Pak Santoso. Ambulan. Ayo. Pak. Kakek
ini suram begala ayo dutuhno kabisanmu weh. Siki kok malah dadi macan. Suro menggoro kolore tak cokot. Ndi? Piye? Tekku digigit. Apa tuman kok iso malah macet ya terus male ora terus. Loh, aku lek male dhuwur kok lek terope jebol. Lambemu sekedhik nggih, Pak. Nggih. Eh, Pak, nek ranjenengan ra mungkin ngene kula iki sih. Wah, luar biasa. Eh, ikete kae. Iketmu kuwi lho nang isor kuwi lho. Apa? Apa? Eh, ngapa? Ikete ana apa nih? Eh? Ana apa nih? Tunggal iki. Lho ngapa? Kok tunggal kuwi ngapa? Tunggal iki lho. Iket engko ada resek iki. Lah, lho lek wong iki bantu binantu to. Kawibawan lho, Mas. Lho, kawibawan piye? Nyambut gawe kula nggone iki lho. Tanpa ana iket po. Lah wong ana wadane kene iki kebak blejeran tak yo tak nggo wadah sithik ra apa. Wadah sithik nggih jenengan niku nun 1000 lho. Heeh. Niki iket blangkon blangbleng bakal kelakon. Wo. Niki blangkon iki apa? Blangbleng bakal kelakon. Niki ten mondol Yogja lho. Anjuk ngopo? Ha berarti lek jenengan ngadhe resik. Berarti padha nyepelekne daleme jenengan. Dalemku ngendi? Bantul. Nang Yogyakarta. Kok sampean wae resekan ngene iki? Heh. Sampeyan greget ne. Ayo kene, dhuwit endi? Lho. Ngapa kok dadak? Ora ana dhuwit kok. Kuwi ngono kuwi. Endi? Lah. Kok dite ra ana kok iso. Hebat hebat hebat. Lucu lah. Jantan. Sesuk. Wong kok ngusek. Awak kene dijakne Bengkulu yo ora iso wae kok. Ngono. Repot aku niki. Lah kene. Eh melu sapa melu sapa? Ngecor aku. Paksane. Hebat Mas. Dadi wayang niku lunak kae ketoprak ya iso lho biasane niki nggih pelengkap mawon. Luar biasa nggih. Iya. Tasih goro-goro nggih. Napa nggih mangke tasih goro-goro ngendikane Pak Santoso lho. Siap nggih Mas. Siap. Nggih. Lho, lha niki dereng nembang nggih, Pak? Lho, langsung wae. Langsung apa? Nembang. Karo Pak. Lah sama dirimu ya. Ya, tak kancane. Hah? Nembang ya, Dik ya. Apa-apa? Nembang kok kita ayu budek. Lah ya lho ora jelas lho meng. Nembang. Oh iya. Ayo ayo kopon. Lah lha omong ora jelas ketutupan untu lho. Sampeyan ki aja emosi ambek. Lah kene sampeyan nembang lho apa-apa apa-apa. Ambekane sampeyan ditonton dhisik lho ngono lagi genang gak to. Eh lha ngono lho. Nembang cayu. Hah? Untumu lempiten dhuwur. Rumah sampe karpet ngono ya. Ngono ayo. Yeah. Tembangin apa Mas? Mas? Tembang rawe, wae. Tembang rawe. Nggih. Yeah. Yeah. Langsung. Yeah. Langsung wae. Langsung. Yeah. Yeah. Mangga, ya. Siang makan
ukurane iki lho. Lah ya wis to. Piye? Su, ayo. Susu susu. Rasane enak tenan. Susu susu ronco rasane lakar. Senggane. Oh, eh. Aku doyan. Yeah.
Matur suwun Mbak Tatin. Yo, Mas Klitik, Mas Kutu. Yo. Pak panggih mangke patet songo nggih, Pak. Nggih, mangke patet songo. Wis tak ambekan iki. Nggih. Are tak sangoni rokok gayane ora gelem niku, Pak. Kowe ora kemaki to. Kok ketok iki. Mboten. Nuwun sewu, kula menawi saking menika Bapak Santoso. Nggih. Kaus kenapane dia sampun jangkep. Nuwun sewu. Anu kalih mawon, Mas. Loh, kok tak. Loh, kok. Iya. Oke menah. Boten kula kathah nggih kula nggih. Saestu. Saestu mboten. Ae lahir batin. Tawon wonten topipun, lakon wonten tutupipun. Nggih, monggo Mas. Yo. Tang samar mamareng sokma. Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ung